yakan janing karewan puspita mawur kulawan giris lumarang gandaning puspita Denjengan laras rumendengan poso jeruk dol tinungku Mas Taskin tuwin Mbak Putri Anjarasari bedhot rendang ngentang-ngentang mbokne tole makan nami
Slemati. Nuwun sanget tabuh serake bareng cok Cirolu. Paling gampang naturi nguyose. Kehormatan pertama kali ini datang. Matur sembah nuwun sanget. Mula tasih pinitados dimarbagung wonten ing Laladan. Mutiang ganti warna mriki nggenipun sami ngadani sadranan. Sadranan niku dalam rangka utaminipun bersih desa niku kata dari seraja bersih niku ndongake marang para leluhur ingkang wis jenempolnake cenanding ngawiyan. Nek nganti sing jenenge wong Jawa ninggalake jawane niku nggih nuwun sewu kaya-kaya kok kurang pas. Sebab dawuhipun menika wonten tetembungan inggih menika hablu minallah kalian hablu minanas. Hablu minallah kula panjenengan sami hubunganipun menembah kalian Gusti Allah. Nek hablu minanas nggih ngeten iki. Karo kanca padha rukun nindakake wong sing dadi wajibane. Nek pancen budayane wong Jawa kita nindakake bersih desa, nindakake rasulan, nindakake sadranan, awake kudu melu aja terus duwe karep sing sakarepe dhewe tegese nek sampean hablu minanase iki wae kecekel, longko lampun longkangane hablu minallah iso kecekel. Niku. Apa maneh kula niku nyanyanyunya terus minta sing ala kali sing gampang niku pamane kula njaluk ngapura karo Gusti Allah. Nek awake dhewe durung njaluk ngapura kalih sing gampang niku nek sing gampang durung ngapura marang awake dhewe tegese niku Gusti Allah nggih ora bakal maring pangapura. Pun kenajan hukume cetha wela-wela tur ya gampang diterima. Lah nek wis ngono eneng sing piyai sing ora seneng karo sadranan. Eneng sing ora seneng karo wayang. Ayo monggo ora budaya kok. Nek karo budaya aja nganti dicampur aduk karo agama. Budaya agama niku seiring sejalan. Saniki budayane wong Arab kono. Beda karo budayane wong Jawa. Lho, kula panjenengan sami kudu iso makin hormati marang budaya siji lan sijine. Lagi ya budaya Jawa Tengah, Jawa Timur wae beda kok. Sing ana kene sing beda negara, ya beda adoh banget. Lho niku. Hablu minanase kudu kecekel sik, ndak? Nek awake dhewe niku ora peduli karo budaya Jawa terus sapa? Apa
bakale budaya iki mau rusak. Mulane dawuh pengendikane para luhur ingkang sampun kepareng sumare paling dawuh nek pancen kowe pengin jajah negara aja dijajah nganggo bedil-bedilan, aja dijajah nganggo sing maneka-warna. Jajahan budayane mengko ora hancur negarane. Lho niku saestu. Lah budaya kok aja nganti hancur. Budaya ora ngomongake bab perkara wayang kulit. Niki seni nek budaya niku adat tradisi kang wis lumaku. Contone wong Jawa ki mau nuwun sewu tetep nganggo nyampingan, nganggo gelungan kuwi budaya. Upamane ning wong tuwa ning pinggir dalan nek dhewe liwat kula nuwun sewu Mbah, wis barang sing lumrah kuwi budaya. Terus budayane wong Jawa meneh nek nganti ana anak lahir niku mau nuwun sewu sing jenenge ari-ari utawa niku dipendhem wonten ning lemah. Niku pun budaya, ana sing digantang eneng maniku niku budaya. Nek wis ngrembug budaya aja ngrembug perkara agama. Agama budaya kudu seiring sejalan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Sampeyan Madukara kok. Ndara Janaka lagi sare. Mula Ndara Janaka ki nek sare iki mau sing ngandhing ki mau gonta ganti. Terus dina Senin ki mau Ndara Sembodra. Dina Selasa ki Ndara Srikandi. Dina Rebo ki Ndara Larasati. Terus dina Kamis ki Ndara Sari-sari. Sari-sari kok ning garwane. Garwane Ndara Janaka karo jenenge Sari-sari kok. Oh lah iya. Iki disusul karo dulur-dulur sing siji saka WMC saka Bojonegoro. Lho sing renggak Mas Karno sakku saka WMC Wayang Mania Community. Lho ora hebat. Beliau nyanyi mau ora gagas perkara dalange sapa ning dipirsani wayang. Kok ya ora ngrepotke dalange. Lah iki sing tak senengi ning kono kuwi. Mula kapan kok SKTS iso eksis kaya ngene sebabe apa? Kulon pancene eneng sing gaweke jeneng SKTS tapi saya belum meresmikannya. Karena adik ART ini belum cetok. Oh iya, tindang-tindang wae. Ngene iki Munas. Ngene iki pertemuan langsung datang di Munas bareng Pak. Mersani sapa wae monggo wis kaya dene WMC iki. Oh ya. Kaping pindhone adiku lanang sing saka Dayak ya nusul sapa Mas Suluh Yuniarsa. Oh ngono. Biar di dalam keraton ya dalang ning ya cermat dalam bidang wayang. Mau esuk mau ketemu karo awake dhewe ning Suku Penggung ngene. Suwarsa tansah mengolah wangi.
Iya matur nuwun Bani Suruh Joko. Terus Adi Kulanang sing saka Ngayogyakarta Dik Wahyu kuwi dhisik pembeduke Mas almarhum Mas Sino Nugroho. Iya rawuh dengan ngene mung menjalin persatuan dan kesatuan lumantar RRI Surakarta. Ayo kok tekan RRI. Iya matur nuwun uga kelawan para kanca-kanca sing saka Aksan Production dan kita Tustanto Official Live TikTok Gapiro Budaya. Matur nuwun Yudi. Wah, kowe iki jantenan kok. Kok meneh 100. Oh, usul saking Pak EH. Asmane Pak EH. 100.000 alhamdulillah. Yudi jangan dalan nek ora ditunggoni piyai sing kaya ngono, ora gelem ngompeni piyai sing kaya ngono kuwi wis ngalamat. Alamat bojone akeh. Dene itu lagi tunggoni sapa-sapa ya bojone akeh. Loro le wis tau ning windu tok pisan wis wis ora diagem. Terus iki ngagem sing ninggal. Matur nuwun ya dicaoske mengko panjenengan matur nuwun kalian Bapak Kiswantoro, Bapak Kiswantoro sarjana sosial. Kok dadi pakemban Pakawati Praja ning kene, dadi Bapak Lurah sekalian Ibu. Nek Bu Kis kuwi wis nek awakku wis kaya dulur dhewe. Wis pokoke Mas pun sketsake wae pokoke dilapjake wis ora umum. Ketua Panitia Pak Wangsit Suwito, Sekretaris Pak Pakman, bendaranipun Bapak Dio. Matur nuwun. Kanca-kanca isih bareng nusul. Ya. Nek budaya ki mau pancen hebat dong. Mergo ngene dhewe ki mau berbagai budaya dan suku bangsa. Oh iya. Falsafah Pancasila jangan sampai dilupakan. Pancasila adalah jiwa pertahanan di setiap darah dan tulang merah putih jiwa-jiwa manusia Indonesia. Pancasila disepakati sebagai pondasi Pancalima, sila dasar 5 dasar kehidupan berbangsa dan bernegara. Negara adalah sistemnya, bangsa adalah isinya. Semangat ya gong, semangat. Oh iya, nyuwun gungane kalau panjenengane Mbak Putri kok. Sadurunge Mbak Putri jumeneng aku tak pengen nyuwun jumenenge Mas Gareng. Oh ngono. Iki panyuwune warga Agung Mutian luwih-luwih panjenengane kengeraine Pak Kiswantoro ki mau sak lakon Pak Yusri Cemani. Wah, piye iki ya padha irenge karo Pak Kis. Sapa aji Pak Kis? Ah iya. Pak Kiswantoro waduh tenan Sri Cemani iki lakon ngampil agunge panjenengane Ki Haji Anom Surata. Tahun 50 lakon iki. Oh iya. Bapak nyuwun dunganipun Mas Gareng para konjungan saking Palungguan. Dangdut kendangane. Siji loro telu papat sikil gedrong mirsani Pak Kantut saking Mas Parmo Manyaran, dulur kulanang sing saka Manyaran. Saking Mas Mawan saking Magetan putra beliau Bapak Kasidi ya wong rumahku sing Magetan. Request lagunipun Blitar. Matur nuwun Kang Mas. Gus Dalu nembe monitor live streaming nanging suarane ilang-ilang. Titip salam mawon kagem sedaya Gapiro Budaya. Matur nuwun request lestari menawi dereng ngatur. Dereng Mas. Oh iya. Mas Taufik, oh nggih.
Lek mul MC, kok sik kowe ngakone ngono sik kowe ya. Sementing kowe iki kabeh wis alhamdulillah. Iki saka Mas Duek. Oh ya. Om Ratno Pasung, tasih monitor Mas Dalang saking Pak Carik Pasung Wedi matur sembah nyuwun sanget. Sangat dinu saking Pondok Umum tasih monitor biar Mas alhamdulillah. Iya. Sugeng enjing lek gareng. Liane yang tinggal lakonnya itu piye tinggal lakonnya. Dua tahun yang di momen terus turu. Oh komplong. Oh sugeng enjing para erok niki. Oh para esok. Oh para erok itu. Para esok. Matur nuwun sangat. Jenengan sih tetap eksis dengan karyanya sampean, semoga sampean tetap sehat selalu. Karena gara-gara sampean ini butuh energi yang sangat luar biasa. Wis yang bengi kowe melek kan bengi. Iki pangestu Bapak tanggal 15 ngantos saya keten. Monggo kuwi nek klaten kabeh. Klaten Pak, wong ruwahan niku nyawa kula teng klaten Pak. Nek liyane klaten ora eneng wayangan. Nggih, namung wonten klaten mriki Pak. Wah iya. Ngantos mangke tanggal 17 oh niku. Bar niku terus turu ngapa-apa sesasi. Karo entuk usuk. Lah poso ya ya. Nindaki batas poso jenengan padha lali. Nah, tegese agamane ya mlaku, leres ngendikane Bapak budaya ya entuk, agama ya mlaku. Seiring sejalan. Ngaten mula niki nggih lupuk-lupuk nggih persiapan poso. Untuk mbakku rongkon niki wae. Kok mbakku iki lho. Lho golek ngirit, Pak. Oh kayak aku yang melinting aja. Melinting itu bukan karena ngirit Mas, tapi kemarahan. Tur melinting itu budaya. Budayane para leluhur, para sepurien, dereng enten sigaret kretek keten iki. Nggih. Karena pertama kali sing eneng kretek kuwi mau adalah daerah Kudus. Eneng salah sawijining Pak Haji sapa aku lali, beliau nyanyimu loro jantung. Terus kon melinting mbako kuwi mau ditambahi karo cengkeh terus diudut. Ya kan. Terus dadi lan marine. Nah, itu Pak Haji aku suka. Allah kenawan Pak. Nggih. Enten sing ngaten niku. Mulane nglinting niku budaya, Mas. Budaya. Nek nganti wong Jawa ora nglinting iku bangetan. Tur nganti rasa nglinting wali-wali bangetan ngoten, Pak. Oh, bangetan. Sapa sing melaku ning omah melaku ngenger ning aku dadi pokoke ngenger ngono lah. Kuwi tak ajari sik nglinting sik lek. Ben musuh ben ora kelintingan. Sik batine ya pengiritan le. Iya. Ora mosok pas Pak Yudut Indonesia sama jane iki ora goblok. Oh, Pak Yudut Kyai Sebodo ora masalah. Nah iya. Pak dalem enjing iki warga masyarakat Mutian leres nggih. Nggih. Ora ana pedote Pak. Panci goro-goro pun jam 2 kurang lebih. Nggih, kira-kira penonton tidak ada yang bergeser sedikit pun dan tetap setia menikmati wayang dan niki tepuk tangan hebat luar biasa. Dadeke semangate sing nyambut gawe terutama Pak Dalang. Heeh. Iki mungguh kula dalange wayangan tak barke sesuk magrib ngeten iki. Penonton semangat Pak. Nek aku dibubarke bar magrib ora masalah, Mas. Ora masalah. Wes ta. Wis penting nek aku bar magrib kowe jam 8 sore sesuk kudu seneng kene lho. Sesuk kula pun latih timnas kok, Pak. Timnas apa? Karambol. Panci ingkang sae seperti gamalang kagem donga insyaallah ijabah. Mongko niki sing priksane biaya kathah nek diamini insyaallah kabul apa sing dadi dongane. Nggih, matur nuwun. Tema ruwahan ndongake para leluhur ingkang sampun ngrumiyi muga-muga diapura sedaya dosa lan lepatipun dipapan panggonaken tentrem lan ayem wonten swarganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Amin. Warga masyarakat wonten ing Mutihan
pinaringan ugi tentrem lan ayem barbatun thayyibatun warabun ghafur boten wonten alangan setunggal menapa tansah pikantuk inggih menika pitulunganipun saking Gusti Kang Maha Agung kebak berkah lan barokah sedayanipun. Amin. Amin. Pak Tantu sak kanca sak rowang sak rombongan pinaringan slamet ing sabengan papan sing makarya ditresnani sak pepadane urip rezekine mugi berkah barokah. Amin. Amin. Atur nuwun. Aku berharap aku kapan-kapan aku sowan ning ngersane Mas Hamenang Mas Sasongko. Oh nggih. Beliau Bapak Bupati terpilih. Mas Bupati. Mas Bupati dengan Mas Sulo. Aku mengharapkan dari pemerintah daerah Kabupaten Klaten untuk memberikan penghargaan berupa piagam atau apa kepada masyarakat ono ing Klaten sing bertahun wayangan dalam rangka sadranan. Contohnya kaya Mutian. Mutian. Itu diparingi penghargaan. Iya. Mutian kejaba agamane ya kenthel ning tetep tegese budaya tradisi ora bakal luntur. Ya. Iki sing kae ngeten iki. Esok-esok neno. Ayo saiki lagu esok-esok kae dibaleni kaya ngono. Ayo, kuwi notasine di lagu lawas ya, Pak. Lagu lawas. Sing tunggale yo dolanan dakon. Wah, boleh dong ya. Iya, ayo itu ya. Tunggale to, Pak. Heeh. Lagu lawas. Ayo, kuwi do dihilangke apa ora? Nek nang dilang ya kok banget. Esok-esok neno. Lokasine Roci. Ayo, kok sing nyauri panjenengane Yu Tarni. Nah, si Mama. Ayo digoleki, Mak. Iya. Wes. Sek, iki wis Yu Tarni kan dhewe rung entuk to. Lah tenan kok. Aku kene karo kowe. Iki santet digowo Pak catetan. Bareng dibukae karo catetan bulog kae rombong. Wes, nek ora ya wes. Kan kula akeh gonge ning kono nek ora kecekel golek kemudian nek kecekel kabeh. Nah iya. Yo, maka nyuwun tulung kalih Mbak Putri mawon dateng jumeneng mriki. Sumangga Mbak Putri. Ngantah SD. Oh, SD. Wah, tenan iki, Pak. Rasida iki esuk ora rasida iki. Ora iso. Iki pinggir dhewe kan mesti lali. Jane enten pun kula kirimi. Ning ngersane kuwi iso apa ora nganggo HP iki. Boleh lah. Nah, wis kayu iki aku salah semangat. Kaya wis karo-karo. Aja sok panas semangat iki karo kanca. Kita bilang pagi iki alhamdulillah sing maringi angka pirang-pirang saking Pak. Masuk kas. Ya. Neno. Dijenglek Mas Garek. Sinyaline. Ya. Kok sampe gunung? Sampai Oke, Pak. Oke. Ya. Cek. Mulai. Sopan iki tenang kuwi tenang wae. Bubrek tenang kuwi. Tenang. Bubrek iki pengertian karo ibu-ibu yo. Mbak Putri lho nang nyanyi karo bubrek. Wis nek nang HP wis ora. Ora sok nglantasi gawe. Lah iya. Mas, monggo. Saya sudah sampai gunung nih. Biasanya Beda. Kalau mau siang kan Bang Beda terus mriki. Kayak ketrocowan gitu. Adalah panggap sasmita para panitia, udan-udan munggah gedeklit kabeh. Dan kok panitia sekatan saya. Nah iya. Sinomane bareng sekatan. Sekatan terus terbilas nyambut sat wedang rong tau kuwi kumputi yo.
diganti kopi. Oh iya. Landi kopi ini. Wis tekno. Iki kaya nunggu joke iki kok. Pas nek kene kaya ning warung apa mesti entuk. Tenang kok jadi pelekke. Testu kaya dadi kerasan Pak ngeten iki. Kerasan kowe. Manik-manik iki nek sejana pendasasi pisan wayangan. Dibayar sapa? Ya, warga masyarakat mriki gagah kabeh. Aja napa mawon kasembatan kalakon. Allahumma Amin. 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 Coba. Ya sama Mas Mantio. Pero itu terkenal kekompakan, Pak. Ya. Jenggleng itu bukan cangkem. Kula jenggleng niku mesti ngenteni tekone kula. Wah iya. Saben kula munggul, gak pero mesti jenggleng. Apa cak kula omongan niku mesti munggul sewaya-waya, mesti dijenggleng, Pak. Gak pero. Semangat. Apa kula dalang kula ndake kesejahteraane, Pak. Paling mboten ngeten iki. Jadi mulai pakai soto Pak, soto tikum. Nah, suka dikum ini keringat bisa menahan. Anak apa lagi suka dikum bos? Nah ya, matur nuwun. Neng. Ya. Jamumu apa lagi? Yumorina. Nek mau dilak sorena. Nah, Yumorina. Oji. Kayak guru ini gareng sekarang anyar ya kayak. Sampeyan kok guru neng kono ta, Mas? Gitu. Bendahara. Oke, nek persatuan nek. Enak PGRI. Apa? Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Oh, saat ini tenan Pak Melaku buka suket ngoten mawon minyak suket enten garenge Pak Melaku. Ah iya. Memang ya. Kembang wae waton Ya. Iya mungkin piye lagi pengkilo ya mungkin. golek kancane, Pak. Motor nek iso Pak wis. Lho, bener tadi. Kleru bawa helm. Itu ya kurang ajar. Kula iki kula dekekke mriki ben ora ganggu sing kula jenggleng. Malah jagongan karo kancane. Kenalan lho. Senenge sapa, Mas? Selamat. Bunda. Senenge sapa? Sapa? Bunda sapa? Bunda Putar. Pertiwi.
Itu cemplung. Cemplung, Pak. Lah nggih. Nah, sekarang gede sing nembang nek ra dinten yo nembang. Sakit Pak, kula iki napa-napa pun kok Pak. Ora wedok lho. Yo lagi. Oh, kuwi ora wedok iso Pak niki kala menjing kolu iso. Panas. Oh. Kali reng. Khususon kagem warga agung wonten ing wewengkon Mutia. Neng Semarang ulaan roti warga Mutia sugih rezeki. Neng lapangan golek jamur warga Mutian makmur ubur-ubur ikan lele Mutian payangan terus le Panas udan ngium tukang jembok gitu. Salah. Notasinya ya? moji panas udan aling-aling caping gunung Ngatian ngadon Putri, Pak Putri Genti. Natian wadon sarwi Menika saking Mas Budi Komal ngesaken lagu Gerajakan Banyuwangi kang nembang Pak Mufida. Saking Mas Budal MC Giring nasi eksis wungon bros wungon karepmu lah karep mulai tekan ini nuhani ya Sinten iki? minumane banyu bening ya keno wah maka Mas Gareng kalau nang kuwi banyu bening kok Pak minumane banyu wah ning lagune kula nyuwun lagu Blitar Blitar kutha cilik sing kawentan karo Mas Gareng saged ya Epipeni terus ki Mas Gareng gunung kelut sing ngayomi nah Blitar zaman Jepang nate gempar peta brontak sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen awune sang nata maca pae ana candhi Panataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana crita wis Bu seragenane ya monggo mangga we di ya
dipantau karo dulur kula nang sing saka Purwakarta sinuwun ing Mandura Prabu Baladewa. Sinten ora? Anu Pak Pung Pak Pung piye? Pak Wiji saged Pak Wiji Santosa saged Demes. Kalih Pak Puntono. Nggih leres nggih matur nuwun Pak Puntono. Iki damel sani karo dandan-dandan mayang. Sedulur saking Ngayogja. Mas Wahyu. Leres. Oh nggih. Terima kasih sekali. Ora liwat iki. Assalamualaikum Mas Darang nyuwun pangapunten mugi pun paringana lakon sambung panci dalu matur nuwun saking kula Gunadi Purnawan. Dayane Kalangan Merus Kuarjo nggih. Nuwun sangat. Dan iki nyuwun Mbak Warma. Pak Warma, monggo tindak mriki Pak Warma. Nggih. Ayo, monggo. Nah, waktu kita tapasya berkeliling kota tentang melihat dengan layar yang ada saya rasakan beda dari kata bermuda saya duduk sendiri sambil mengatakan melihat dengan asik berkandang dan berdiri bila desa berlari mereka tak berhenti jalan yang wonten panyuwun sepados ngaturaken lakonipun Lestari. Lestari niku di anu Pak pangapunten. Kersane gawe seneng sing ngrekto dikenalke sing ngrekto ki sapa?
Aku lagi muni ngono wis muni ngono. Lho, kenal dhewe sapa sapa. Jenengan lagi sing kenake. Bangga keren. Bapak Ibu, ingkang repta tembang lestari, ingkang moncer, ingkang sampun kondang kalungka viral, menika keluarga besar Gaperu. Panjenenganipun Mas Tito. Pito. Lah iya Mas Tito duwe kanca Tito. Mas Tito Fernanda. Nanda. Putra saking Bapak Harinto. Rinto. Pun anak. Mas Harinto niku sing ngasta demong niku sing nembe yo tudun niku. Wah, dek baru ngendangi. Ngendangi Pak Anu. Kedalang kalong Kedirojo mriku. Adipur kok. Oh iya. Oke. Mas Vito, supaya masyarakat sini kenal karena ini juga live streaming disaksikan ribuan pemirsa dengan tidak mengurangi rasa hormat, Mas Vito untuk berdiri. Maka Mas Vito nih sing ngarang lagu Lestari. Kru dari Gapero bagian operator TikTok. Nggih. Maka pasti ya kan sekolah kok wis to. Wis Tetep bagus sampean karo Pak Eko. sadoan. Iku jomblo lho, Nek. Hah? Jomblo. Lho, masa karo Pak Eko? Pak E ora jomblo. Jomblo. Lagu Lestari niki garwano napa niku garapanipun Gapiro Kreatif. Ngaten. Sing diunggah niku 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 wah lagune uga sing apik. Lestari niku tenan Pak, campur sari enten elek tun enten jaranan reyok wayang mesti kabeh Lestari. Esuk-esuk melek moto sing disetel radio nggih Lestari. Oh iya. Tenan, tangga kula niku wotak watut telung dina nggih pun pesen Lestari. Penak renek ini ngono Lestari. Saking dalu lelek kungon saking Mas Kardi wonten Cakung Jakarta. Nyuwun tembang kretek munengan. Iki kalemane Mas Kardi iki mesti kretek munengan. Wira ngawi. Oh, semoji. Loji. Mas digarap ora usah nganggo gamelan ning nganggo musik tok mergo pembonane lagi pembonan ya takti. Oke, diaturke tenang jar melaku tenang. Wis muni apa gliyok, wis muni gliyok. Ya, musik ya. Sedaya warga masyarakat wonten ing Mutian mriki Pak. Jadi niki Tegal Dusun Mas, Dukuh Mutian, Dukuh Tegal Mutian, Dukuh Jedak Salam. Ketiganipun manunggal dadi siji tidak bisa dipisahkan. Nggih, lelae papan sing jembar daleme panjenengane Pak Lurah iki. Wah, bener niki. Wis telung busur dadi siji tublek-blek. Amot Pak, Bupati Bowiro papan panggonan. Ning sing wayangan lah ngomongake bengi iki wingi wis ning wayangan. Oh, Terus sesuk tanggal 27 tanggal 26 eneng wayangan meneh ning kene. Nggih, Daerah Mutian. Dukuh wae sing beda. Ah, berarti Remboko Pak. Remboko, lagu ya pamane nyuwun iki penghargaan kagem Mutian. Iku barang sing lumrah. Iku pun pas lumrah. Nyuwun dunganipun wonten panyuwun niki ya lagone Gapiro Kreatif. Ngaturke nyuwun supaya ngaturke Lintang Asmara. Nggih, Lintang Asmara. Iki nggih karyane Mas Vito malih, Pak. Karyanipun setunggal anak kula Mas Galih Yuwana. Nggih. Kaping kalipun anak kula Druwindra Widatama. Sing asta beduk. Elok Anak kula sing bajeng. Muncul lagu mesti kondang, muncul lagu mesti payu. Kok damelke lagu, Pak?
Kula didamel lagu ben. Apa peristiwa bojomu dikandel? Monggo Pak niki lagune Lintang Asmara nggih Pak nggih. Ingkang badhe nebang sinten Pak? Nyuwun karo panjenengane Mbak Rini karo panjenengane Mas Rangga. Mbak Rini karo Mas Rangga pasangan serasi. Iya, monggo sepote Mas. Oke. Ayo, mantu ger. Iki mantu juga karo maratuwa iki. Oh iya, ini calon mantuku ger. Maratuwa. Salim karo mama sih. Iya. Pengestunipun Pak Tantu. Oh, Pak Pengeston. Nggih. Kuwi dadi bisa ki yo akeh. Nggih, mengke tak tanggapke udah lumping. Wujud, aku nanggake riyok. Wes, tak tanggake wong main. Apa main tuh? Tapi Pak Tantu, Piye? ini ngetokke sing anak sing pundi? Lah kan milih sendi, anakku itu Dia apa sing cilik? Sing tua sih. Baru milih aku. Baru milih aku kan karo aku enggak. Bagus. Iki ibu. Aja kowe. Makasih. Lintang Asmara. Oke, Ger. Menika anak kula ugi saniki sampun kuliah wonten isi Surakarta semester 7 ya 6 oh 6. Semester 6 Mas Rangga sapa jeneng? Rangga Gas. Maksudnya orang gak kasih seperti dijalani semangat kalau enggak. Mas Rangga menika kabare nggih anu, napa? Damel aku nggih Pak Tantu. Nama lagu. Lagunipun nggih menika gayuh lintang. Ayo lintang. Kuwi iso gayuh lintang lagi. Nggih. Oh, dereng saged. Sing penting Mas Rangga Lintang Asmara. Siap Mas Rangga? Nggih, Oh iya. Sampun siap? sampun. Blung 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 blung. Betul Mas? Nganggo lawas. Iya. Mana mau ziarah di begini? Iya Mas, ini kok ya. Yang asoyanku. Kok malah nangis toh? Dijawab mantu ini dijawab. Mantu toh. Lho jane bapak mantu. Wong enak. Ya, langsung aja Mas. Oke, dadah. Thank you.
kasih. Wah, wis ngaturke lagune Lintang Asmara Mbak Lili kalian Mas Rangga. Mas Rangga. Pun kalian Mas Rangga. Sehat-sehat selalu Mas Rangga. Nggih. Duet karo calon maratuwa. Waduh. Arep duwete dadak njaluk ngapura. Pangapunten calon maratuwa kula badhe ngersake. Ngersake duet Karena kamu ini. Maka Mbak Barama melih. Wah iki. Ya enggak. Pak Bapak mulai niki. Heeh, jumeneng saking palangganipun. Oke, seperti Mas. Ya. Jadi saya Sampun jumeneng saking palangganipun. Wah, iki panyuwun nonton sing saking RDL barang. LDR. RDL aja semuanya sapa? Lah jenengan ono Aku apa? muni piye? LDR. RDL. sing leres niku RDR Pak. LDR. Iya, Jenengan ku RDR. kupingmu basah. Kok rung mili? Aku muni ku RDL kok. Wong jarang ini untun ini ngene judul lagu rapal itu tegese dalang untun ora tau karaoke. Neng omah Mas. Nggih. Neng omah kae sak sepaki papan kan karaoke bocah-bocah iki wis enek. Oh sampun. Terus sing ngancani karaoke. Dengan jadi karaoke ya ora enek aja semua malah lanang kuwi kabeh. Wah, kasih. Itu piye? Maka diaturke. Maka RDL Panmunipun umum kan ana sing nyuwun kerinduan. Kerinduan iki saka putange panjenengane Mbah Diyo.